adinetraning hanggra sabdaning kokilo haneka rasa keter haning kidung haning kong papataking ayam wono papataking ayam wono urung lah ngodisit tebetak oh konyong keh Tris Miki Pak Tundus hari nyong salaman kang keh anu batinnya yang orang baru ngerasa dibayi ya orang ya papanya ya guys alah ya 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 anak-anak balik lah ya serampat ayo mak serampat Ya.
sumang ya Oh.
raya.
terus muter. Kang ingin nuratan kakung sama putri terutami duateng panjenipun bapa tulmanan dalah sakularku langsa putra wayipun gedeng medal sampun sepetawis dalu poro kadang utri poro lari-lari sampun buten kirang sampun buten sak mampu anginipun ngaturi jejuk kidan Milo saking menika kepeksa pagelaran kuda kepang kapunggel sak manten ing tentunipun ngen para kadang aturaken hiburan ing dalu menika najan to sampun kerakit parang dene kathah kalepatanipun Boten namung kawula minangka dados tundhakaning pagelaran nyuwun sih ageng samudra pangasami kanthi atur sugeng dalu lan sugeng perpisahan ngantos pinanggih ing sanes wedal arep jane kalok maksana sakap semanten atur kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.